quiero prima. Hei, tak maneh lur, golek pring maneh rekan-rekan direk bersama rekan-rekan direk squad. Lho. Ambro dhewe rek. Tambahan personilnya tambah maneh. Si gendut gemblung. Dut. Yang ngono ta. Embonge cendol kali cendol saiki. Jalan menuju sungai. Hah? Iki lho. Ya iki barang. DJ Wahid. Ndek cek, ndek cek, ndek cek ta. Cudu enau. Ora. Pandani yo. Slow. Sedulur. Aku BKT. Apa? Pentas. Heeh. Ngiri iki golek prik magrib mak. Iki lho, Mas. Iki sapa iki? Ki opo do? Seru. Ndak ono sing duwek. Oh, woi. Siapa? Akiwe. Akiwe. Kali ini lur, kali ini cendol. Peh, rauh susah ini. Jaman dicek kejeguran. Biar bening. Kena gak tuh? Ya, kena. Masa iya kena kejeguran itu apapun itu. Kena. Ora. Paling ya busi. Kali gendogor sih. Iku gendogor lah. Kok? Ya. Udah iya tak? Ini nebeng kali. Iya, ya iki. Walah. Kek lor. Aku jaga tu pulang. Hah? Napa? Anu. Cuci baju. Yo, terus. Nang panjen. Napa panjen? Shopping lah. Nang acara. Shopping lah. Iya, sing nyampe nang ngene. Bebes? Enggak. Ipring. Ipring iso apa iki yo? Pringkating saya laling sing nyuling. Loh. Ringkating boyo lali. Sis. Ringkating boyo lali, senyuling ketawa. Santuy. Terlalu barbar. Tuku ciu sak botole Handi turu ketok. Lo tak santap cangkem. Nggak ada nanti, Pin. Nggak ada. Ini mbak. Mana ini? Kok ada biasa aja, kan? Mana mau tak serap? Coba aja di teluk, Mas. Waktu tapi gue ngomong. Duh, iki. Handi tak pakak nih. Torike, Handi. Torike. Torike Sekia. Torike. Torai. Torike. Torike. Hati-hati, guys. Hati-hati. Hati-hati, Dut. Yang ngomplor ada di wong, kan, kok. Tadi patung. Tadi gendut. Lo. Tolong. Duh. Harap ini lumbuh. Kono blentong-blentong ya iku. Tuwek. Yo wis. Wis kuwi lah. Iku ngetok-ngetok iku, ngetok iku njuk kosi tongkas ngono Mas. Panune, ono panune tuwek. Ono apa ne? Panune. Ngendut-ngendut.
feel free, my brother.